Sing ketere awake lah kok klambine piye? Niku efek. Efek dari pantatnya itu ininya anu kok bergoyang. Ki nek ngene iki jenenge goyang anu dribble bawah. Nek dribble atas kan ngene-ngene. Lho, piye nek mau sing orek mau lho. Lho iki nek ngene dribble. Kok ngono piye ta? Lah lek digoyangke slembleh tekan weteng kok. Kane bone kuwi. Lho Mbak San goyang mah miring lho. Benakno le. Maksud takon gak ketolene iki daripada gon nyamang karo glegeken. Nyamang karo glegeken. Tak benake bangane penasaran. Yo. Ditawani budhe ra kersa. Nek bayar 75 lho ya. Emoh tenan kok gebes-gebes yo. Sebenarnya tak niati sedekah perkara kowe emoh sedekah abrak ngono. Ayo. Kok malah bingung iki piye digene sekarang anyar karo kanca-kanca kok ya. Kok kisinan. Lah biasane pisan nempun lah nih kok ping kalih to Mas Imam ki. Musikalitasmu jongkok berarti Pri. Ngono ki kudune sing semat. Nggih. Terima kasih Mbak Mimin, Mbak Apri. Mbak nuwun. Menika wonten Nawala. Nggih. Buat Pak Dalang Cahyokuntadi minta lagu Cinta Merah Jambu. Cinta Merah Jambu Dan Ela Elo. Merah Jambu. Jambu kok lulusan pondok kok. Pondok apa pondok? Bersalin mau piye? Oleh Mbak Tutik Mbak Winong wingi. Salam rahayu matur nuwun saking Pak Kadrin Maryudan. Pak Kadrin Maryudan ngersake Cinta Merah Jambu. Apa ilailo ya. Apa ilailo monggo. Nggih. Ayo Mbak Tutik. Ayo pilihan dhewe sing ndi? Ayo. Mbak Tutik kalih Dik Winong. Ah iya. Aku nek timbake kok seprapat jam ngono ayuku ya kaya Winong ngono ki lho nek Bloke. Ah iya. Seprapat jam kaya Winong lek setengah jam mutah malah. Elailo ya. Elailo. Nggih, apa-apa. Oh, enak instrune wingi wis dilatih ning Lamongan. Ayo. Nggih. Mbak Tutik karo Nduk Winong. Aku tak cosplay dadi sindane Pak Yoyo sik ya. Ya lah umum. Ala padine pengen cedak aku kowe. Ayo. Kula kaya nom-nomane Bu Kesi kok. Ora umume. Bu Kesi miyayeni kok kowe brangasan. Tujune aku ya ora dadi sindane Madangkara ya, Lek. Apa dadi piye? Apa dadi rak sudemenan Royogo. Mbok wis pri leren. Umur wis meh 33 lho, pri lereno. Nek kepepet ya ora apa-apa. Umur hanyalah angka, yang penting rasanya, Bung. Lah iya. Terima kasih. Iki lho, Mbak Apri bareng nang kene wah mak teratap, tak kira Umi Hafifah iki. Iya. Ya piye ya? Bae hom pimpah. Ayo. Elak. Nipun niku lagi melukis bibir. Aduh jan. Masaku Luna Maya jan anu Luna Maya niku jan le pepaes mboten enten mandeke jan Mbak Mimin ya sih semangat Mbak Apri ya weh nyedak rono pamrih men iso ngrokak nggih ning sakderenge kula tak nyuwun dumateng genduk Bir Gita Langkung rumiyin nah aboting katresnan Mbak Bir apa nggih komplit sak bawane mangke langgam terus dindangdutke slow. Pirang-pirang dina ora metu. Ha iya. Andene ora ning ndi kon metu ora. Wah, Winong guyune ngece asem. Ayo nggih. Ya berdiri coba kaya apa? Ayo nggih. Ayo srepek. Songo.
Polo werok ta Mbak Lia ayo. Karo Rajun resane jipol meyong ayo. Ayo Mbak Birgita. Dalam Pak Dalang. Alhamdulillah. Loh, tasih kathah lho sing kepareng nenggani jenengan Mbak Banyak Birgita. Pak, masih banyak. Nggih. Ibu-ibu inggih masih semangat niku Pak. Nggih, wong yo wayangan rong karuan lek sesasi pisan kok, nggih. Berarti di sini sudah 2 kali ya Pak ya? 2 kali. Nggih toh. Nggih. Menika kok radi galingan. Nggih, lek riyen bintang tamune niku Mbak Elisa Elisa. Urtarus, nggih. Gendeng Bu Kesi niku cemburu, nggih to. Akhire digolekne sing ora lanang ora wedok niki, ya nggih. Malah aman. Aman, sing iso adu mekanik ayo. Monggo Mbak Bir dibawani coba Asmara Ndana rumiyin kunjuk dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng mirsani ngantos jam kalih menika mugi-mugi sedaya para penonton tansah dipun paringi barokah putra putrinipun dados lare ingkang soleh lan solekah. Amin. Yuk. Jarwane sulistyang warni pragebyareng jagat raya Hayu momong lair wae Hapsari suteng yang Hendra Jaba lan jero beda kalong alit mongso jambu kok pedhot talining tresno Segenjing Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih, ketoke Mbak Mimin pun ngantuk jenengan. Boten, mrihatin kanca-kanca niku wae le. Napa? Mrihatin ki rencang-rencang. Oh, nganti kaya ngoten niku Kok tresnane. ngantuk lho, mboten. Nggih. Nggih maklum apa jumpo kok Ya, jenengan. omongan lho ben ngomong ki mau le. Tua lho maksudku tua. Bertambah umur tapi tetep harus produktif ngono lho, Cus kok. Lah ya kowe jumpo. mula kudu sing semangat. Mulane ana pegawai sing pensiun ngono kae kudu ana aktivitas, jangan langsung tiba-tiba tidak ada aktivitas ki gampang jumpo, mbuh bercocok tanam, mbuh ngingu pitik, ya apa momong putu ngono. Bercocok tanam ki pojok kuat le. Maksudnya ki nandur apa warung hidup, apotek hidup lho, Jes. Oh, alah. Ora nyandak kowe jaman dhisik ngono ki digalakke. Waduh, nggih leres. Nggih to? Nggih. Mila saking menika gandeng ingkang mirsani kemawon tasih semangat Tasih kados semangat. Nggih. Saya kula kalih panjenengan dados seniman ingkang dipun percaya kalian Pak Lurah Jarwo supados nglipur para warga. Mila sampun ngantos kendho, sampun ngantos nglukro. Nah, intinipun lak kula nderekaken sedaya para warga anggenipun sami ngungon, sami tirakatan wonten ing dalan Sing menika. mirsani semangat tesih kathah. Ibu-ibu lho nenggani ngantos sak yaketen. Lho direwangi. Pancen aku nggo pamor sing marake ibu-ibu ki betah wungon kok, Ces.
Kamar telek. Kocok-kocok gek maem lho. Lah nggih tur teng mriki niku wah jan kopen sanget. Kopen lah niki. Nggih. Pokoke hidangan kula kayak sak milih. kanca niku mboten nate sempat luwe sithik langsung diparingi daran unjukan wah jan luar biasa. Jatahku sate disuwun Noval. Budhe, kowe ra maem sate to kolesterol ngono. Dijaluk ning ya ora apa-apa. Ah, nggih nggih. Kowe kebagian Saiki pongko, disuwun saiki pongko jatahku. Lah nggih bar mangan mburi aku. nek Mas Imam ngene, anu satene tak peke kowe tak kei sunduke ya. Apri. Wah esuk-esuk mbok ora anarkis, mbok ora horor-horor. Aku tak Ya upama jenengan ben bengi iki gabung tanggapan kalih kula terus, ketoke susi bahaya malah. Lah pripun? Lah jenengan ngincer terus yoga kula niku nggih. mboten sebab akibat to, ora mungkin to wedok banyak ini nek ngono awal-awalane pripun mesti. Mesti sing mucuki to carane. Apa ora ana sebab akibat kok munyal-munyal ngene ra mungkin. Dasare le menggatal kok kita. Iya. Matur sembah nuwun Pak Lurah kanca-kanca Kopen. Kula ten wingi nggih Kopen. Nggih. Jan. Tenan, mengke kula bungkus nggih Pak. Sapa ngerti kok tekan Sragen luwe meneh rak ya kena dicemili. Nggih. Lah saene piyai nanggap wayang niku ngoten niku. Nggih. Dadi niki lak jane mboten dipitung to kalih Pak Nggih, Lurah. nggih. Mboten takon kalih kula. Pak Dalang, njing darahe kanca-kanca sak jenengan mangke pripun? Ajeng ditebas mentah napa pripun kan mboten dipitung. Nggih. Ning mesti otomatis saben-saben seniman sowan ngeten iki mesti dipun pahargya daran ingkang mirasa kados mekaten. Luar biasa. Dadi mbok upamane ya gandeng ra dipitung. Sesuk-esuk niku nalika kula badhe pamitan kalih Pak Lurah Jarwo, terus Pak Lurah Jarwo ngendika, "Pak Dalang, kula hitung darane jenengan sak kanca unjukane rokoke niku kula jumlah totale dadi 5 juta. Dadi kersa mboten kersa jenengan kula potong 5 juta." Upama Pak Lurah ngendika ngoten jane ya ora apa-apa, anggere mentolo. Nggih mboten. Wong Lah, nggih. Pak Lurah niku apa jenenge? Ya ini sembodo. Sembodo. Nggih. Lho. Mula ya disembatani tenan. Betul ora akan aku sing daging-daging tak kurangi to, Jas. Iki mau ya ana bothok ya aku ya entek loro. Ngono kumpul kabeh lah ngene. Wong tua-tua kulonku makanan sing nek kono pun mboten ngenengenke, Pak. Bothok serundeng wah nglamuhi. Tak bungkus meneng serundenge nek entek ketemu tak. Wah, kowe kaul no biasane ning omah gur dedak saiki. Dedak iku sapi lho, Bri. Omonganmu ya iso mataku ya rung katarak iso bedake dedak karo serundeng. Kok ya lah ya dedake katul iki lho, Mbak. Ya aku iso bedake katul karo serundeng kok. Mbak Apri, jenengan kudune lak kalih senior mongko nyambut gawe ya bareng. Nggih. Niku pirang mboro ki ngangkat kalian Mbak Mimin, dihormati, dihargai supaya panjenengane niku tentrem rasane. Lah, katul aku wis berusaha vegetarian kok arepan kok. Lho kula niku kurang sayang pripun to kalih Lekmen niku. Lho mboten kurang-kurang. Ndak biarpun kula teri napa-napa. Terima Syukur. kasih. Terima kasih. Nggih. Njing-njingan. Niki wujud sayang kula kalih Lekmen ngoten niku. Oh, ngaten. Nggih. Dadi terus dijak Gojek ngoten nggih. Cak Gojek mungkin ndak sepaneng. Nggih. Kok malah opna meneng ku nek rajak. Ya Jopri, setahun pindho kok ono pramahe. Opnam niku bar operasi Pripun? sing dipadosi kula lho. Lah bapak Saestu. mbokku wis ra ono golek sapa nak golek kowe. Niku tesih napa setengah sadar nika kalih ngatang-ngatang nika. Dek aprindi, dek apri. Dek aprindi. Lho, sepira luput kunjuk ngapura ya, Dik? Ra sadar nek sadar ora sudi. Padha kali kula wingi bar pengaruh operasi niku bius kok, ngoten. lah, nggih. Dadi antara sadar dan tidak niku bareng kula napa niku bar rampung operasi niku ngoten. Bu Kesi nyedak kali kula nangis, kula nangis. Beber antara sadar kali mboten. Kula langsung ngomong kali bojo kula, Bu Kesi, aku sayang karo kowe, Bu Kesi. Jane pomo sadar tenan nggih. Saya sayang kula kali Bu Kesi niku. Ah nggih. Nek Bu Kesi bar operasi kok sing diketok-ketoke kok Gus Ikdam ya, Lek. Lah nggih, lha niku sing pinter ndongakne lek kula kan. Wah, Pak. Cobi jenengan mang nembang napa Nyanyi anak kakek nak sing alus ya monggo manut sliramu mau kanis geradakan to sore mau. Ning Mbak Apri pancen bengi iki pancen mencorong tenan. Lah, Semunar nggih. tenan, beda le dandan karo biasane. Matur nuwun. Apri ngejemah wayangan dari jan itu makan dok loro kok mesti kok. Ndoke sapa? Lho, Dok apa? Dok
ndok ayam kampung iki Lah kok iya. ndoke sapa ya ndoke Apa? pitik. Men semangat kok malah kita. Kaya loro iki lho. Lah iya. Aprika aku ngomong lurus dienggokke kono terus lho ndarani aku sing bosok lho nek ngono kuwi. Ngoten niku karakter pun pakulinan dijak apik ya angel mending minggok terus ngono kuwi. Ya. Nasar. Dasare. Ayo nak gage nak wong ayu. Slendro. Slendro. Gentek tetep gentenan lho. Gentenan apa aku nek gak kowe to nak. Ibaratnya nek wong tega larane ra tega patine ngono kae to nak. Lah iya, Lek. Kak larasmu dhuwur, Bang. Aku nek ra menyuruh ora. Pelok barangnya jek kurang menyuruh aku. Napa Mbak Apri? Apa ya, Lek? Masa asmara ndonone liyane wae ya. Liwane. Liyane wong piye cerdas, piye kreatif kok. Ketae kok kaya wis anu ngono ya. Lek. Chemistry. Templek karo sing gender ngono lho. Wis karo sekender kaya wis kawin ngono ya sesantaran. Ora iso. Maksudnya mudeng karepe ngono lho. Lah iya. Kanggo jiwa bahasa nak dhewe metu kok angine gede. Mboten niku Bathara Bayu iki paring pakurmatan dumateng jenengan. Si Bathara Bayu. Nggih, Bathara Bayu ngurmati dumateng Mbak Apri menawi Yama Dipati ngurmati dumateng Mbak Mimin. Suarane Dek Apri niku napa niku power-e luar biasa. Nggih. Ning sakniki rada cekak. Lah wong wedok udut kok telung slop. Ya udut ya ora apa-apa ning aja telung slop aja. Lah piye? Sisihke nggo nempur, sisihke ditabung, sisihke nggo sosial. Duntekke wong spros kok grotek nggo udut. Ya wong wedok ki udut to. Mesti rokok ses kuwi lho Apri. Agawe rucite Matur nuwun lho karo Mas Taslim. Kalau iki kula ngampil Mas Taslim. Oh ngaten. Lomba campur sari menika marga Sukipan juara 2 tingkat nasional menika sing dibiji sing apik gerongi. Wah, nggih luar biasa, Nuwun luar nggih, biasa. Mas. Nggih, nggih. Napa tembange? Gundul-gundul pacul. Napa? Jenengan iku kok gundul-gundul pat. Anu napa? Esemu gelo kalian tiwul Gunung Kidul. Menika garapanipun Maestro campur sari Gunung Kidul. Rabena Satiwul Gunung Gandul. Gundul kidul. Suwun nggih. Lah ya, atase Mas Taslim rak wis pinunjul to ning kersa ngladeni kanca-kanca gelem gladen sembah nuwun nggih, Mas. Iya. Ayo bawa. Lara. Lara napas apa lara? Lara. Ayo. Lara. Kok nek itu kok lanang. Apa kang si natya Upama mundut ta remi. Sesek, Mbak Pri saiki lek jenengan pancen sinden hebat tirokno Bu Kesi. Ceng kok ngene iki Bu Kesi. Aduh. Dimodali Mbak Pri. Sapa ngerti? Oh, saya. Nano. Ayo Bu Kesi iki. Ayo, apa? Upama mundut Mbak Apri kok iso ngono kuwi, bebas ngambung imam. Wis ndang ya. Ayo, nggih. Ayo. Ora apa-apa to Mas Mang gur karo kanca gur kulit do kulite kok mbok yo ra eman banget kaya kelangan bondo dunyong. Waduh, kaya ngong ra kan kowe kok le mbok ra banget. Mbok ra awel-awel urip pisan kok cetil-cetil. Gur pipi aku tak
pasrahke jiwa ragae santai kok. Gur pipi kok mbok ra. Mas Imam, Ra ngajarke cethil aku. perang godo yuk. Maksudnya perangnya Bomo Narakasura karo karo apa lha sapa? Karo anu kae lho, Kikis Tunggorana kae lho. Piye, wani ora Mbak Apri? Nggih, nyobi nggih. Nyobi. Mboten enten nalane nek nyobi. Nggih. Nonan. Piye mau kok lali. Upama munduta rekmi Ayo. Mas Imam. Sik salamu ana sing kimawon sing kleru cengkoke. Pripun? Dadi lek imam enggak boleh. Deni ya, digabung ayo. Jenengan ae rek. Gandeng niki kleru jenengan mawon. Moh, engko ae. Lah nyanyi gawe aturan ya tanggung jawab. Lah rung anu rung sempurna 100% kok ya. Kok Mas Glondor jaluk barangke piye maksudnya? Suwe-suwe ya kok semene katut. Kena pipiku kabeh carane di sayembara ngono kuwi. Ayo, mbok suara wedokno lho, Lek. Tartamtu. Tarkumu. Tartamtu. Au. Rapenak Apri rapenak blas. Lah wong iki karakter dhewe lho. Iya, Lek, heeh. Wong ayu ki bener kok. Ora sing nggen dhuwur ki sampean, engko sing ndek. Kok seneng mateni Mbak Yune. Wah iya. Lah kowe ape nek dhuwur kok, Lek. Kaya omonganmu. Malah ora ayo. Alah. Ibarat. Lah iki. Dadi dan semati langsung nyandak. Wah, greget saut iki. Greget saute ora gedhe. Apa iki? Ah, sae ketinggalan. Saiki speed-e kudu cepet. TikTok-e lho nggih. Jajal kaya apa ibarat? Ibarat wong numpak aku. Wabrak apa kowe? Prau kok. Lah ya praune kan rada rono to ning nggon daratan kan ra iso. Dadi ngliwati aku sing ora mbatah. Lambe atimu ra padha. Men. Numpak prau. Jenengan ngerti anu kondang-kondange sindene Pak Anom Nak Yarto niku. Oh, Mas Yarto nggih. Jenengan mboten pengin nyinden terus macak lanang ngoten niku. Blangkonan ngoten. Pun nate kula ngiyen. Nate to? Nate. Lah kok ora diterusne? Mungkin Mas Imam pripun? Balik rono. Ngeboti. Kok mundere berneng kono ae to, Pri? Apa kok pilihan lho ya Gus semene kae selawe milih aja kono ae. Lah, luka lamaku sama dia kok. Oh, pernah luka. Luka. Aku ya wis rojah-rajah. Dirojah raja dhewe asine. Aku nek ra diobrak-abrik kurang bahagia. Ayo. Ayo. Nek gur monoton enggak mau. Adepi Mas Kamit. Apa tuh garwane kono ayune kok ngono kok. Ayo. Lumampah tanpa Waduh. Muni hehe gulung menjing obah ya. Salah Nindi. Sing rungokno Nduk Winong, vokal konsonan harus jelas. Oh iya. Temah. Hayo, ha. Temah ana abape berbet teko kene ya. lho sinden Genzi kudu manut karo Mudeng, sinden oh. Gento. Kok gento gitu.
Genzi karo gento. Pak nek wong seni iki lho jas aku sing jaman sinau ning kebon Pasinawon Pambiwara Kraton Surakarta. Sah sinawon. Kebon Pasinaon Pambiwara Kraton Surakarta ki kan sekolah 6 sasi. Sing penting ki bener sik. Bener. Heeh. Terus dipenerke. Bener. Syukur bagi endah. Endah. Jadi jangan ngotak-atik manakala kamu basicnya belum bener. Jadi basicnya dibenarkan dulu. Nek basic wis bako atau olah piye wae, atau jungker jebal penting iso bali meneh. Lah kowe basike ora bener mbok olah piye-piye. Aku ngajari sing perlu kebacut ki lho. Aku kan wis kebacut bosok. Syukur to ngakoni. Bisa apike kaya ngono lho. Nggih. Temah. Bisa temah mulai wani guroni winong. Iya, nggih. Nek sing jenis seniman sing penting pede sik kok. Pede. Jenengan pede. Lek ora pede mokal jenengan iso tetek ngoten niku. Tapi riyen nggih mboten nggih. Ajeng Mbah Panggonten ku gua ngoplok niku dumben batu teh ngoplok berproses mboten enten sing instan. Oh, Saiki sapa sing ngerti kondange mimin ya Allah. Kondang banci ini. Langgam nggih. Nggih, monggo. Nggih. Adeng tresno. Waduh. Jan nggih apike. Jan kaya Mbak Uul suara Semara. April lho Mbak Uul. Canjange Umi Apipa. Kok Malih-malih malih lho jam menika.